Denurangan tuh iya. Iki saking senenge karo kanca-kanca. Mitra. Mitra. Lah ya kok ndoro makmu ya. Aku mitra ya. Iya. Nah iki mitrai kanggo makmu. Oh. Iki piye pitrah ya pitrah. Kan sita ngajeni kaya. Pitrah kok pitrah. Iki kanggone kanca-kanca 86 pitrah. Ya sing kono sing rukun. Wis aman sak pitrahi. Mewakili kru MG86 Rehasan semuanya dan juga Zerinda Musik Indonesia. Jika banyak salah aturaken Sugeng Riyadi. Sedaya lepat kula nyuwun cendol dawet. Cendol dawet seger wiro 500-an terus gak pake ketan jiro lupa 5, 6, 7, 8 kowe kok sak durung ngulungke turane ning Yogya bengi ya. Daripada tak nenehke kowe, nenehke penontone genti. Kembali ke MG86 Production.